Monggo. Aku dadi bayan ora kajen. Oh, kok bayan. Sabar. No, kok nisa kok ora karepet dhewe. Sabar. Ah, si sampean niku nggih ngoten Pak Bayan. Pripun iki kakak pripun? Kowe iki kok malah jur dadi dredak piye to? Dibasak desa. Nuwun sewu, nuwun pangapunten nggih Lurah. Menika kala wau anggen kula dardak ing papan mriki, kula lak dipun utus kalian Ki Demang Susila. Iya, ingin supados ngupadi kawontenanipun Raden Prasetyo lah niku Raden Prasetyo dereng ngantos pinanggih kok dipun alang-alangi kalian iki lho. Anowo, Kowe kuwi sing alang-alangi. oh tak sabar. Sareh dikondo sing apik ngono lho. Ngene. Nggih, saiki ora perlu dibacutake gone Bunda. Aku kepengin ketemu karo Gustimu Gus Prasetyo. Jadi, Yen pandi kados ngaten kula saged menawi panjenengan badhe pinanggih kalih Den Mase. Nanging niku meksa kula mboten saged. Awet Den Mase niku kalenggan iki nembe kemawon pados paglon menawi benjing dados demam piyambakipun saged mumpuni dhateng saliring rek. ya nek arep dikaya ngopo kowe iki aja beda-bedakake. Kowe kuwi nadyanto murite ndaramu Gus Prasetyo. Wong iki uga keluarga ingkang Ning nek kalau dipun peksa kula mboten lilo. Ya wis Iki aja golek aku. Sabar. Pun balik ki mon. Sabar. kampungake. Akeh wong lawan Sabar. Ibu coba jan maju. Pipon. Kowe iki ya Ora kena diatasi. Ngatasi wong sati iso kok. Para coro-coro. wis bayar ya ora iso. Lah kok kamu ngono ki ra dibedani lek pripun iki sakit jebularan ndi? Wonten nggih. Prayogane aturan mrene. Oh, ngaten. Yo. Ah, Kowe iki yen didhawuhi iki kudune bisa. Ora canem ora iso. enten ki Lurah. Iki ana apa kok? Belum ya. Apa kowe ngopo? Surabaya. Oh, Pas Pak Bayan. Nggih. Dengan dipun aturi kondur. Ngaten, Gus. Kados pundi, Pak? Menika kala wau sedaya para kanca sami seling serat saengga ngantos dados Sami abeng aja. Nggih. Kowe Nggih, aku menika pun aku malah panjenengan nglempakaken para nem-neman menika kersanipun pripun. oh menika lari nem-neman menika. Nggih. Terusan Paman, kula leresan panjenengan kawuh mriki kula ngaturi pirsa. Nem-neman ingkang kula klempakaken wonten ing Pandanarum menika pancen kula gladi babagan polahing jiwa kaliyan raga. Liripun menapa Paman? Kula mangertos bilih kawontenanipun negari menika tasih betaken dhateng kegiatanipun para nem-neman. Kanthi kula olahing raga kula gladi ing reh kabisan bab tata tertibing negari lumantar kadiwasaning raga ingkang dipun pestani bela diri menika. Dene olahing jiwa nyuwun pangapunten Paman Lurah, kula rekaipun inggih mucal dhateng lare nem-neman ingkang kepareng kula gladi lajeng kula paringi pangertosan bab dununging panembah kaliyan dunungipun bekti dhateng negari. Inggih menika awan-awan didikan kula, Pak. Dicacang, Den. Ayen ngono ki jenenge luhur. Lah nggih luhur niku. Lah iki kaya kowe barang iki kudune perlu nyengkuyung. Ah. Mergo yen kasembadan ciptaning penggalihe Gus Prasetyo, ya besok lakon lenggah mukti wibawa ora urunga, kowe kabeh iki padha melu. Melu ngrasake nempel kamukte. Kawis menika mesti mawon. Lah Pak Bayang kepengin melu. Ah nggih, kula niki nggih jane nggih badhe tumut ning umure mun ketuan, Den. Masih sampe kondur ki mawon, Mangke rumiyin, Paman. Kula dereng saged wangsul. Lho, Benjang mawon Paman, sampun kula dereng cekap kangge kula badhe lagi dhateng para nem-neman menika. lah lanjut Sak wanci-wanci mawon. Kula purun wangsul menawi nyarengi ing mangke dinten kelahiran kula mawon. saestu. Malah keparenga matur kaliyan Rama, Nggih. mbok sawanci-wanci mungkin kula wonten dinten kelahiran kula pun tanggapaken tayo Pak. Oh, Nggih, dicacang, Den. Bareng-bareng. Ayo ya. Nggih. bareng Den. Ayo Monggo.
perkara iki ya. Apa? Raiku belum kok. Kowe iki mbok mikir ngomonganmu susah lho. Lah aku saurunge kene susah. Aku biyen wis tukang susah. Gusti Ayu Putih Jeneng kok gampang. Gampang kok putih. lakone iki bawang merah, bawang putih ya, Nyuk. Ya Trot. Lah putih kaya gampang. Kenging menapa kan dadak susah menika enten apa ta Gusti Putih? Aduh. Ana apa? Kupingku jebol. Mbok ngendika lagi mriki blokenge. Lungguh kene ya ora. Enten apa kok susah? Mbok tanganku dilungguhi. Lambemu. Ada tanganku dilungguhi terus ngene. Gusti Putih enten apa kok dadak sajakipun mboten karenan penggalih. Ini Mas, J. aku sampeyan kisah ora ngerti ora. Enten apa Gusti Putih? Sinden. Bayaranmu sudah. Lawang aku ora nyadu. Garis iki wis dhewe-dhewe. Iki rek, iki sinden niaga. Lah rek rene iki toprak. Kok nek kowe melu kono njaluk tambah bayaran. Lah nek kono ki rek karo kono. Rek karo kono. Lah aku ndek tak rek. Rek kuwi lho. Kedudukane iki dhewe-dhewe. Nek nang toprakan biasa kae yoga ning ngarep kono. Ki reformasi saiki nang kene. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Raketan awake dhewe sing nyambut gawe nang dhuwur, kono sing lungguh nang ngisor. Dhuwur karo ngisor kudu sepel. Iya. Upamane nyambut gawe, nek sing dhuwur wis obah, Sing ngisor kudu ngimbangi. nek ngisor obah, dhuwur ya kudu obah. Diobah. Nek ngisor obah, dhuwur gak obah. Wah, pasif. Semono uga nek sing dhuwur obah, ngisor gak obah. Ya namanya juga kurang surprise. Gusti Putih, Tapi apa? nek ngisor obah. Dhuwur obah. Lah, berkeringat lah. Tak jingklekmu tak nyuwun pirsa. Wonten apa to Gusti Putih? Kok sajakipun pinten-pinten kirang muji krana. Malah sinten ingkang ngersakaken badhe mangan sikil? Omong kok kleru terus karo kowe kuwi. Ngomong mbok kuwi tengkleng. Wait, Gusti Putih wonten apa sih? Apa sampeyan ki ora Wah, Hei! Ada diobah-obah nih. Kacang. Saplingkil kelang. kowe tekono susah iki sebab apa? Ayo wedengan iki. Nggih. Ngalih. Tabok ira. Ndi, Bang? Wong nang kono goleki matane ra diwiti. sing nek buku kaya ngene.
Ambu apa niki ambune obat. Kurang waspada. Nika ngaten lho. Iya paman. Kajeng kula nika ngaten. Susah ya susah ning yen aku ki do ngeleke mbok ya digugu. Aku kesusah banget lho paman tadi yo. Tenan lho bilang-bilang dino aku sadar aku ketingung ngono lho pikiranku. Nggih bingung nika nek enten sing dijak pertimbangan nika dijak memecahkan sesuatu. Tapi ya lho kowe nek tak ngomong aja ora. Sing nyauri kok Doraemon. Iki ngene lho Doraemon. Doro Ayu Putih. Doro Ayu Putih iki bawang putih. Menika sengaja pancen katanya bapaknya Doro Putih mau rabine. Lho. Bapak ini Putih ki arep rabine. Rabi ta ora? Ah kene kok kok sering kok kaya ayu-ayu jamongan kok ora seneng kowe kan aku Iyalah, kowe kaya ngono ta. Aku ora apa-apa nek pancen aku ora wis apa stadion. Aku ora apa-apa. Sing disusahi napa? Monggo majeng. Sing susahi napa? Susah perkara apa? Wis, aja ngejak omong aku lho. Napa? Aku wis serik. Napa? Aku kala iki mbok odot. Wong ora apa-apa. Ora apa-apa piye kemrutuk jenenge. Alah ngono ae nesu. Anake tak cinta, tak cinta, tak cinta, tak cinta, tak cinta, tak dintung krak. Guyu. Sing disusahi. Sing tak kuwatirke iki ngene. Sing dikuwatirke napa? Aku krungu kandhane wong akeh kae lho, Pak. Heeh. Yen to ibu kwalon kuwi gaene sok dak sia karo anake kwalon. Jur kae ana lakon nalatapan anak tiri kae lho, Pak. Sing tak wedeni ya kon sing kaya ngono kuwi. Pancene enek unen-unen mbok kualon kuwi apike sak beton eleke sak gunung kulon. Kuwi enek, kowe krungu apa ora kupingmu? Ngeten lho. Tidak semua ibu tiri itu sejahat apa yang dibayangkan Ning Putih. Memang tidak semua laki-laki. Tidak semua laki-laki. Kira lagune Pak Bas kok. Tidak semua begitu. Ada juga ibu kwalon karo anak kwalon gemati direngkuh kaya anake dhewe. Lah niki cilikane dipek anak asu wong. Niki mboten dhewe wong tuwa. Terus enten wong sugih ngepek anak asu niki. Napa ta? Napa? Anak asu. Diopek iki lho. ASUH. Apa? Asuh. Kuwi ibuke sabar apa ora? Niku dereng dilakoni. Bapakipun Ning Putih badhe krama melih mau rumah tangga lagi ngambil seorang ibu. Ini berarti memperhatikan Ning Putih. Muga-muga
besok ning putih itu kalau sudah rumah tangga kan nggak memikirkan bapak. Bapak ono sing ngopeni ngoten. Anak ngopen. Sampean Tapi ora iso. Apa? Enggak bisa. Ngapa? Ini nanti tidak bisa terjadi seperti apa yang Anda bicarakan. Lah kok iso? Soalnya lakone iki kudu keloro-loro. Lho, ananging anangingnya pengkiro. Mboten sah dipikir, mboten sah gatelke, pokoke manut mawon Alah, ora. alah. Bedhe urung. Waduh, Bapak rawuh. Bapak rawuh. Waduh, Pak Tamin. Bapak. Karep apa to? aku sah aku pengen konoan. Lho, sik Bapak rawuh. Nek bapak iki Ning putih nek Bapak rawuh. Oh alah anakku nggih, anakku teko. Awakmu wedok palane. Wedok. Anakku teko lha iki. Anakku. Aduh, ibu hamil lagi. Kene. Aku rumangsa marem banget. Jene apa duwe batur loro kaya ngene iki nganti suasanane rumah tangga ketok regeng banget. Kok mbeluk. Kok iso mbeluk? Wis tangga iki iso mbeluk. Wis padang. Nggih. Iki kanggo kowe. Matur nuwun. Aku oleh bebaten rada akeh. Matur nuwun kowe. Leh dagang Bapak Harjo Kolik batine akeh. Nah, Kuwi matur nuwun Pak kagem kula. Kowe pribadi dagang Pak Harjo Kolik batine akeh. Nggih. Kanggo kowe, Kangge ya. kula leh dagang batine. Iya. Leh dagang. Leh dagang. Kene. Pel. Nyapa ta, Pak? Ini nyapa? Leh dagang. Leh dagang. Kene. Kancane penuh Awakmu Bagyo iso gawe senenge atiku. Ing atase aku sak jalan-jalan tansah mikirke ya rumah tangga iki. Aku susah. Lah kok nek kene iso guyu kaya ngene iki. Dan entak mong. Piro? Gombran. Gombran. seket. Ya. Seket? Ya. Masa seket? Ya. Kene. Bonus kanggo kowe, Pak. Aku seneng ya. Kenapa kowe iso ngibur aku kaya ngono? Nggih. Ya. Gomban kula. Aku ya ora bakal lali karo kowe. Iron, pancen yo kaya ngono nyambut gawe ning kene. Ora usah. Ayo masa marep to, ya ta, Pak. Wong padha-padha banget ya marep to. Ya kaya ngono lho. Kowe pira aku gomban, kowe pira cacing. Kowe pira cacing. Lah cacing wis ora paro. Ngawur tok aku nek cekelan ngene iki cetia terus lho. Lah cetia ora dinyang nombanko ora mawane. Aku ora oleh soalnya mbengmat ngomong aku. Umpama ya, Ki ngomong apa iki? kok mbok ki ngongkon aku sida. Aku gak mungkin kopi-kopiku cedhik. Kaya awakmu gamban penak aku ngomong papae yen tadi aku gawe iki. Kowe ngomong apa? Iki wong edan to iki, wong edan. Ron, Nggih. bon saya kae piye? Boleh to? Urip. Ya. Bon saya Iku umpama mati yo larang bon saya urip. Iya. 50.000. Iya. Bagyo sing apa iku? Kirek cilik saya iki sedhes saya dan saya piro? Mati. Hei, asal mati. Kira sak ngirani kowe kepiye mati? Alah, paling kowe matur. Iki piro? Seket. Iki piro? Seket. Lah iki piro? 10.000. Nah, 50 karo 10.000 akeh ndi? Lah seket 10.000. Golan.
Iya, wis tak gawe. Akeh di 50 karo 10.000 akeh. akeh 10.000. Lah ya gawe. Mas apa? Akeh 50. Oke, 50 wis ora gawe wis timon. Iron, Bagio, karo kowe putih. Aku ngerti kowe mau sahabat-sahabat kowe ngono. Bapak Rabi iki ora kanggo bapak pribadi. Ning yo kanggo kowe, kanggo keluarga kene. Lho, lah ngono. Dirapekne iki. Ora. Iki aku dhewe kok dirapekne. Sampeyan pak ngendika napa? Bapak Rabi iki kanggo putih ya kanggo kowe Keluarga kabeh kene. Berarti awake dhewe bareng wani milih aku. Lho. Wani milih piye? Tegese lah dirapekne ta. Lho. Tegese iki ibumu iki kanggo ngatur keluarga kene kabeh. Oh, tadi ibu Sita kroyok wong telu. Aku kaya ora mudeng banget. Kowe iki dadi wakile bapak ono. Nah, kaya ngono lho sak maksudne. Lajeng Mbak Ibu napa sampun Ibumu wis tak boyong rene sih. pun diboyong mriki? Wah, Ibu malah wis teko kene. Ten pundi, Pak? Iki anu papaken bak. Wah, ten pundi? Ning kono njaba kono. Kenjawi. Kok yo rajak mlebu pisan yo. Ya sing isin lho kamu. Ibumu wis tak boyong rene pisan ya. Boten enten, Pak. Boten enten. Ora enek. Sing kono bak delok bak. Oh, wong nek anu ki nggih kacamata. Nah, ngono. Kok tak tambahi pesene. Kene lho. Hei, jalan. Enggak kok kaya ngono ae. Masa ning jaba kono ora ono. Boten enten mau Anggomu goleki mau piye? dupa ora enak. Kurang pas olehmu golek. Iya, Pak. Pak. Lho sewu. Wong golek-golek iki mbok yo. Iki sapa iki? Alhamdulillah, Ibu. Ibu sapa? Oh, tukang becak. Kok sampe tak diseret rene? Nah, Ibu mboten enten. Lah sing apa? Enten wong ganggu. Ya. Oh, bapak. Ibu mboten enten ten isor wit. Enten wong nuwun sewu mboten kok kenyek. Ya. Lambine elek wonge compang-camping. Kalih cah wedok ngoten. Wedok loro? Nggih. Yo iku calon ibumu. Lho, ora enak ndase kok. Kok ora enak ndase iki? Sing rene ndase iki patung. Perco mau. Nika wae. Ya iku mau. Sanake jan rene. Wah. Panane dhewe aku nggur 11.000. Lho. Lah aja ngono mangko tak tambahi. Aja Tambahi apa kok telek iki nambahi. Kene. Ora. Kene. Ya. Ada ya. Bagio. Iron. Ya iki ibumu. Niki. Ya iki anake ibumu iki. Loh, ayo tempat tidur. Bagio. Tempat tidure kok wae piye to iki, Heng? Napa niku? Tempat tidur. Tempat tidur lho, Lek. Tempat tidur dengkule mlocok ki wae. Lah mangan samu ki apa? Nang kloso kok. Ora, aku ngomong apa sih? Tempat tidur, Tempat apa? panggonan, Tidur. turu. Lah iki panganan turu ya apa sih carane? Ya iki tempat tidur Tempat ya iki. tidur. Tempat tidur. Iya, nggih, tempat tidur. Kakiak itu, kakiak yo. Kowe ora usah gawe. Dadan sing koyo ngene. Kene. Kowe iki yang ngono. Iki calon. Bocah kaya ngono ya dadi. Waplok pisan niku. Piye, Pak? Piye? Apa? Napa? Wah, mak, mambu jajan pasar. Jajan pasar. Pripun iki pripun? Iron Bagio ngerteni Kita apa? Mas Hajo. Iki
ibumu ya iki kahanane sebab apa iki wong saka desa. Pangangkatku tak gawe nang kutha iki ben ngrobah nasibe, ben ngrobah tabiate. Iya ngono. Dipun kerasan-kerasanaken kula pembantune Pak Harjo kalih niki. Kenake ning putih niki. Nika, kenal iki ibumu, lha iki putrane ibumu. Tuwa ndi ta Bu iki? Iki umure wis pira, Bu? Angger niki ketoke tuwa niku. Ora iki umure pira? Niki umure gek 15. 15. Ini sih Pak, mboten karo tahu iki melaire usum tikus kae kok. Oh, tikus. Ya wis ya berarti ya tuwa iki. Tuwa niku niki kepernah. Namine sinten yo? Lat niki. Niki jenenge Merah. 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 Nika Jenenge putih. Wah, bocah loro iki gendera. Kok gendera? Merah Lah belas. ora putih. Ngene wae Laron. Keke to. Tuwek pundi? Tuwek niki. Tuwek iki. Kok rambutnya pakai iki. Lah urung dipet. Lah ya pancen ketel iki kok ya. Oh iya Kang. Niki merah niki putih. Iya. Lah panjenengan Kula sinem. Lut Sinem. sinem saking King Pangkur. Bakul saka pecel jiwan. Lah sinem, sinem marung pangkur. Pangkur warung sego pecel Pangkur. Ron, Heh, Orane apa to iki? piye? bapak itu mesti kecewa. Kok iso? Banyak kok. Biar gak raku. Orane kowe kok ngomong bisi-bisi karo Kiron nek sinem bojoku iki tau karo kowe? Pun kenal Kula tahu tenggarane bakul ta. Mau sego pecel nih Sego pecel marung lah kula jajan. Kula jajal kali niki tole niki. Ora karo Kiron to? Lan tole iki Ron. Niki dulure wedok. Niki. Niki dulure. Iki apa to, Pak? Lah mak. Ayo tepung. Mandak ra loro ya. Iki titik. Jangan. Tepung nih ibumu. Bagyo, Kiron. Ayo disimpen sing apik. Tempat tidur karo anu disimpen sing apik. Yo, Acara jenazah badhe dipun bidal. Ayo disimpen sing apik. Ayo disimpen sing apik. Gak buri. Hei. Dipengin bandar otok tangga bandar otok. nggih. Pancen kanane wong desa iki yo ngono ora tau ngeteni kahanan kutha sing kaya ngene Ya iki. sepurane Kok ketoke kesel ado. Anu Wong ben anu radek ketoke keringet iyam-iyam. Tuh, adus. Jam salin sik. Didus iki. Aduh dhewe. Nggak didus. Bagian ngedusi aku. Ayo Pak, disimpen. Nggih. Tanggung aku pokoknya. Ayo. Syukur, syukur. Gendong ngarep Pak Buri. Ngarep. Ya, iya, Pak. Nggih. Wah, ya enggak masalah. Halo, Buri. Ayo, Bagyo. Ayo didusi. Karo Ini bawa kiri. Pokoknya salah. Terus, cakne guri. Di kerasan. Oh, ya pancen ya kaya ngono anane ya. Iki karo pembantuku ya. Nyapa? Kenapa? Sumpah aku ora ngomong. Aku iki tak bolot. Bolak aku kae. Bagyo. Aduh, didederi iki lomba. Ya ben cepet dhewe. Rasamu kok terus tak cepati ngono. Ngisor barang. Kaya ngono. Mesti betul. Kene cepet dhewe kene coba ae. Ayo. Kene. Kowe iki Aduh, batu kari kowe iki ora pisan pindho ya. Yen ana tamu anyane ngene iki aja sini bapak lho ya. Kene apa
Kiron. Kenapa? Sik. Kowe mau nyapa? Aku mangan tahu ning kono ra enak. Nang Jiging. Kuwi sabun goblok. Sabun dipangan. Sabun. Ayo dipangan. Loh. Lah kok malah iki ora usah ngomong-ngomong lho ya. Ngetan lagi tak Rusak. Piye? Kenapa? Rusak. Kenapa? Enek banyolan apa neh dirusak. Enak apa? Enek banyolan apa neh? Jeding kula ngompo kalih Bagyo. Mulai isuk Ya. dijeguri. Lho. Piye kok Pak? Yo ke mau lamben. Yo. Ya kok ora nyopot to. Bapak Jajan dijelak Pak, kenapa? Kono Pak. aku tak adus. Aja. Iki opat kok sampe kamera aja ning jelek nyapa kok iki. Ya kata lae aku. Aku wedi, Bu. Apa-apa Eneng apa? Aja diwedeni lho. Mbak Dia, aja diwedeni. Eneng apa? Enek banyolan apa neh iki? Eneng apa? Nyolani apa ta, Bu? Ora ngerti. Eneng apa? Enek putih-putih duwa. Utek Jawa. Heeh, sendek. Apa? Pocongan ning surat. Apa? Ning- Pocongan. Kene. Utek Jawa. Nang ndi? Surat. Nang turun Jawa. Duwa. Guling. Ndi ta? Guling kok. Masa nek potongan? Kuwi bantal guling. Godak. Apa? Bantal guling yang godak. Apa? Guling. Aja putih, Bu. Apa? Aku wedi diganti ireng, Bu. Aja tak diganti ireng. Aja ireng kaya wis. Wis diganti ireng. Kayak ninja. Cih. Bomo, Nggih, tes pundi, Mas? iki ngene ya. Iki putih iki anggepen kaya anakmu. Oh, nggih. Lah, Iya, Mbak. wong loro iki Bagyo karo Kirone pembantu. Oh, batur. Batur ana kene. Dadi kok perintah opae kok kongkon opae ben dileksanakake. Oh, Sing niki lho, nggih. Yo karo kowe. Nek kula batur lah nek niki pembantah. Pembantu ya. kita nek dikongkon. Nek dikongkon, Aku kok tebakna ya. aja kuwatir. Betul kok nak anu kowe. Bomo. Iki kebenaran aku iki kan ketemu karo kadang kulawas. Wes sapu tanganmu. Sing arane Pak Haji Nurali sing ana Hongkong. Dadi aku arep nang Hongkong rono. Lho. Iki ndak Hongkong. Ada tamat. Iki apa? Hongkong. Jinurali. Ngaji Nurali itu kok ngebel ke Hongkong kok. Iya, ini dari Kongkong. Jadi aku arep tinggale kowe kabeh iki nang Hongkong ya. Mula omah sak isine iki tak pasrahno kowe ya. Lah masalah keamanan tak pasane Kiron karo Bagyo ya. Omah saleker gentong dipun pasrahaken kalih Pasane ibu. Bu. Keamanan. Tak pasano kowe karo si Bagyo. Sik niki lak masalah isen-isen. Lah kire Kire sapa? Kiron. karo bajul niki terus pripun? Oh kire sing alu iki to. Lah iki tanggamu wong loro no. Apa? Lah kowe menek Bagyo kok bajul. Yo iki tanggamu wong loro ya. Nggih, Pak. Piye, Nduk? Kan jenengane kuwi ndak oleh kula pesen oleh-oleh, Pak. Jaluk apa, Nduk? Kula dipundhutke kae cukro nggih, Pak. Aja kuwatir. Lah kowe njaluk apa, Bak? Kowe pesen apa, Bu? Kowe njaluk apa? Anu ditunggakne nika lho, srandal sing dhuwur nika lho. Oh iya. Sandale kaya perahu lho. Sok aja kuwatir. Lah kowe Aku ditukane kulap. kulap iya. Lah kowe tukane. Lah kowe tukane apa, Bak? Aku tukane manuk cilik. Cih, Wis ya. Sing hati-hati tak tinggal. Ya Nduk ya. Iki ibumu kowe kudu bekti karo wong tuamu iki. Kowe aja rewel ya nduk ya. monggo kula jerake. Ya, Ayo, besok ya. Wis ya tak tinggal ya. Ya. Monggo. Bu ya, tinggal. Pak, aku sampean lu ya, Pak ya. Ora usah kowe ning
kene ae ya ngono. Ren, Bapak terno ya. Lah kowe Wis engko aku tak ning omah lah njogo telu iki. Ya, njogo telu ayo bareng kok. Nyapa? Aku telu iki kendaraane iku lho. Oh iya wis. Monggo kula tak ngeteraken Bapak. Ning putih niki Ibu, niki Dulur. Nuwun sewu. tiket pesan ya. Sampun, sampun. Tiket apa numpak angkutan umum kok tiket? Mbak, hati-hati lho, Bang, ndang mulai ya, Le. Ya ora mungkin lho. Lho, piye to kowe iki? Nyapa mulai? Ya ndang ngeterne pakmu, ndang bali rene. Aku tunggu omah kok. Piye to? Kowe melu kok. Bemu. Ora enak lunga. Monggo. Ya. Wis curiga. Kene iki ngene lho ya nduk putih karo merah. Bapakmu wis kandha. Sak leker genthonge iki dipasrahne ibu. Kowe ya ora pareng makan. Iki ya diaku ibuke dhewe, iki ya diaku adine. Aku adike yu. Ora pareng makan lho ya. Ya seneng kok duwe adik iki. Upama adimu kuwi nggodha nukari, kuwi aja mbok senggo yen kuwi serik atine ora. Kuwi gawe senenge atimu. Nggih ngono lho, nipur atimu nduk. Apa ta, Bang? Mbak, merah ki ngapa ta? Kok tangane cenanangan ki ngapa? Lah aku kok tak gawe ngene iki ta, Mbak? Ini wong wayahe kok. Ora mongko nduk tangan jani adikmu. Apa? Aku jalan kuwi, Mbak. Lambemu jowo-jowo. Lah tadi kae aku nangis. Desa iki lho nduk gendangmu apik lho nduk. Heeh. Sing mundhutke Bapak. Alah adike pengen lho, Nak. Pengen. Wes aku. Pengen tenan aku sok nyuwun Bapak meneh. Lho aja lah ora usah merene ta, Mbak. Sane mengke timbang nangis lho. Kok kowe malah susah atine. Oh alah kok ditangkap Mbak ana gelane, Mbak. Alon-alon. Kan lahir batin ya, Nduk ya. Heeh. Wes sampe dongono kowe dolan kono merah. Masih tak urang, Mbak. Piye to? Alah, aja to. Nduk anu lho, Nduk nek jenenge bapake piye lho, Nduk. Alah ayu tenan. Aku ayu ya, Mbak. Ayu. Aku tak gawe kalung, Mbak. Besok ae tak teko nang kok ni. Cepet. Aku njaluk. Kuwi iki lho kalunge, Mbak. Oh, kalunge tak dol. Anu lho, Nduk, adike ora yo melek kalungmu ta, Nduk. Alah. Melek ala kuwi lho. Heeh. Iya. Aku diwehne aku. Kok kandhane Bapak kok ben ditukokne ngono. Aja dijaluk nyilih. Heeh. Nek sake teko dibalekne. Heeh. Ya aja nangis lho, Nduk. Aja susah. Heeh, iya lah aja. Tapi ya. Apian ya. Wah, dikekne, Mbak. Anu lho, Nduk, kira-kira ibumu dhisik iki kaya kowe lho, Nduk, lembah mana, bocah ayu, kalem, kulitane kuning ora kaya bias iki, ha. Aku kok kaya bocah kaya iki putri iki kaya ngono. Ayu ciwe. Aku ning ciwe. Manis ciwe. Wes. Apa toh? Iki lombok kaya sentolop iki lombok. Apa toh, Nduk? Alah sesuk tak tukokne ali-ali gathok. Mau buret. Ya toh, Nduk. Ndang ta, Mbak. Banjat ta, Mbak. Anu lho, Nduk. Adike pengen ali-ali lho, Nduk. Alah. Sok wayan Bapak wis kondur tak suwene ya. Sok kebaran ya, Nduk ya motone abang. Ki jareke sing tuwek ki ngalah karo sing cilik. Ayo, ki
Ya disilene sedelot bae sok bapak rawuh. Tak suwone sing kembaran moto abang ya, Nduk ya. Heeh. Kiwa tengen motone abang, Nduk. Aja dipaksa to. Anu adike nakal ya, Nduk ya. Angel mencok cepaten. Aja. Ora oleh ya, Nduk, aja galak-galak to kowe kuwi. Dan oleh kok nakal. Aku selak keblek gae lho, Mbak. Ibuke goblok. Itu biasa ya, Nek. Hati ya, Nduk ya. Aja nangis salah. Amin, Bang. Ya. Wes, ayo wes kan gendang dolan. Mau. Nangis saya banyak kayak kalau kayak wes tak sumpah. Walah, Don. Kowe iki njaluk apa ngerampok jane? Ya kabeh dikene wong anu ngene lho, Putih. Ya adine iki anake wong desa ya tapi ora tau duwe. Wis ora kuwi lho, Nduk. Silehno, Nduk. Ya, apik ya. Heeh, silehno. Ampun iki, lah terus? Iki sing numbaske ibu kula swargi. Ya senajan to sing meneh ibumu, mboke nyilih kok, Nduk. Ora apa-apa, Mbak. Mbok iki sayang karo kowe. Ya, nyilih ya, Nduk ya. Nyilih ya, yo ya. Ya, sayang. Ayah kuwi kotor tak jaluk sing padha karo duweku aja iki. Butet. Butet. Kuwi aku, Mbak. Kowe iki jane lemunganku aku mbokmu tenan ya ora ta? Kowe ora wis ngerti karo bapakmu. Apa-apa kene iki dipaksane karo aku. Jane sokot. Tenan to. Aja tak jare dhewe. Kene benjak mati. Milih. Enggak. Dicek janji ora oleh to. Alah, ya ndak ngene lho, Nduk. Mboke mau kasar karo kowe nyilih ya Cahayu. Alah manis-manis. Mboke iki kono dilem aku nyilih ya, Nduk ya. Dene iki mawon sampun iki. Iki lho, kowe iki ora manut karo wong tuwa to? Mbok ora ngono ya mung aku ki ora. Ya mung aku ki ora. Lemung aku ki ora tenanan karo aku. Putih. Rumangsamu kowe iki lak ya wis ngerti to. Yen kene kabeh kuwi aku sing duwe. Dipasrahne karo aku. Kowe dandane wong mati. Apa-apa ngertane mbokmu? Apa-apa ngertane mbokmu? Goblok ngerti. Mbokmu ora wis mati to. Kabeh mau anakku njaluk karo aku. Nek aku nembung iki kaya mbokmu sing wis mati dipangan cacing tanah nek ning kuburan nek. Nek sing modar kene wis. Ayo nek. Ayo kena. Wis rasa diopeni. Aku sakit. Rasa diopeni. Enggak ada modar. Ya, kowe sene terak. Ayo to. Sampah. Rumah tak kurang tekan. Kaya ngene iki lho dilengen. Apane pun diterima-terimake nggih. Ah bener nek ku bedhek mang to. Apalagi bedhek bocah iki jelas susah. Lah nek iki ya mikir mesake iki lho. Lah yang apa kok pikir? Ora dhewe nek mikir. Kowe iki mulai cilik mulai bure ning putih jek urip. Jek sugeng ya awake dhewe wis ngenger ning kene. Aku iki diterimake. Sepira gedene sangsara yen tinampa amung coba. Coba apa keleksanan kok coba. Ya sapa ngerti iki dina uripe kaya ngene besok uripe iso kepenak. Kepenake apa? Contone aku iki dilairne jebret. Mbokku ya srenek, pakku ya renek, aku glintingan awor. Lho lah, enek tas kresek digawa kirik ning larahan kek jelune ki aku. Lah ya pantes wong rupamu kaya dipanceni Bu sampean kebangetan. Jangan kahanan kaya ngene aku butuh piye to. Sing sabar. Innallaha ma'asyabirin. Wong sabar kekasih Allah. Nah, Rombongan rasan-rasan. sabar. Lah ni sinem iki saiki kok. Mangsamu apa ra krungu aku? Tuwek-tuwek yo rasan
Masih. Bokongmu yo. Oh, alah bokongmu kaya nanangan. Lademu pira? Oke, iki lho mesake mulai esuk umbah-umbah. Ngepel, nyapu, penjenengan mboten purun nyambut damel. Padahal laren iki mulai cilik dereng tau kok soro. Kok yen ngono kowe iki Pasar Sleko. Wah, metan koci. Mesake. Maksudnya koci iki kanca kecilik ngono lho. nek tak kandhanani. Kowe iki dhisik apa ora krungu ngendikane Kang Mas Sodagar? Sak leker gentonge kene iki dipasrahne karo aku. Dadi mulai saiki, mulai sekarang yang mempunyai hak penuh hak. Kuwi aku. Ron piye? Apa? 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 Kowe dicek, Mbak. Sing duwe Sing dipasrahi kuwasa wewenang panjenengan. Aku abang ijone omah ki aku basi putih ni tak kongkon ora salah tak bentek boleh kabeh ya aku to kabeh Jaya. Keamanan kula kalih Bagio. Aku gak. Nenten kowe ra yo wis. Nenten Iya. Nenten kejadian napa-napa tening putih, keamanan tanggung jawab untuk ngamankan rumah sini. oh yen ngono kowe tunggak kemladuh Lho. ranjang ane iki oh Pancen. ambyok ane bawang putih Mbok eling ta yuyu. apa Tekomu kae teklek karo kloso apa. Mila dhisik iki tak gawa ning salon pas iki. Salon ora nganggo pas, Nduk, salon. Lah ya yang salon ora cukup duwe pas-pasan kok. Lah saiki ngene bae. Pripun? Aku Kula mboten trima ndara kula sing kawak dikoyok ning ngene. ora trimo ki kowe duwe wewenang. Sampean dipek bojo kalian Pak Joko niku mboten angsal mbak ngoyot ban cindhe harus sama rata. Merah dan putih harus sama. Merah dikepenane putih disarake. Iki kabeh ra eneng aku. Kabeh kuwi dipasrahne karo aku. Apa? Ayo wis saiki ngene wae. Kowe ning kene mung dadi apa? Dadi apa tek keamanan to? Nggih. Keamanan saiki aku wis ndek dhuwit, ora iso mbayar kowe minggian. Saiki ngene lho, saiki ngene lho, Nam. Kok enem to? Aku iki jenengku. aku nang kene iki jejere keamanan. Ngono lho. Wis laruh pandangan kirun. Saiki aku ki ora. Lah, wis trimo apa ora nek bendaramu kowe? Aku ora. Terus nek digawe kaya ngene iki ora trimi aku. Trimo. Trimo iki lanang, trimi wedok. Kok Saiki aku mbiyen tau hubungan ambek awakmu sarungku tak tinggal. Balekno sarungku. rumah kamu lah kok sik kowe kok buka wadi. Anane sarungmu mbok tinggal nalika aku dodol saka pecel mergo kowe nginep ora bayar. Ayo. Ayo, bocah. Apa aku nang kono nyapu-nyapu aku nggo ngisani rek tok. Ora apa? Ngisani rek aku. Ora ngisani rek nginep. Kok Ngisani nginep? rek nginep. Lah cepet tengen nang gane mulih kok. Ya padune sarungku ambune apet. Apek-apek kok nang kono ya wis bertahun-tahun. Kowe tak buang digondo kirik saiki. Kula mboten trima ning putih. Ora Sabar nggih, sabar. Putih. Aku yo ora trima. Ulek tenan. Ora ngerti nek Jangan ini enak ambak kowe ngerti? aku gelem lunga kok kene nek sing mecat ning putih. Ibu wis ora kuat bayar karo iki kere loro iki. Ndak marahi aku patut melarat. Iki jane nyapa, iki jane nyapa to? Biyen gak ngomong. Gak ono piye apane? Saiki kok enek kemajuan kok. Wong iki Apane? Ajar kono ki ngono kok kurang ajar. pun pripun karo Saiki sampeyan? ngene. Kowe
ipir. Sak polahe ya. Iya nek mlaku ngene. Nek mlaku ngene saiki piye, Bang? Saiki rada anu, pil ku apa meneh? Ya. Ala aku piye? Bang, aku ora suke-suke ke. Dadi kandhane iku sing kena. Iki kandhane enggak. Piye karbu karpe sampe piye? Iya, ya. Jadi ambian wong rumahne apa aku sebelah seneni terus. Sampeyan kok tegor karbu. Becik sampean wis sakloron sing lunga saka kene yo Le. Pikiri ya Mbak ya. Itu sing kok awake dhewe melok sapa kon minggat kok kene. Sampeyan kok malah tegor kaya ngono. Ini lho Dek, cilik tak openi sampe sakmene gedene aku ngapa-ngapane. Oh, pantas. Nuwun sewu Ning. Saya bukan berarti mematuhi peraturannya tetek melek loro kuwi. Ora tek melek piye to? Saya pergi dari rumah sini, lunga saking mriki kali Bagio, itu mengikuti nasihat Ning supaya Ning tentrem. Sak lunga kula kali Bagio sampean sing ngati-ngati. Mergo ten mriki enten macan sing galake ngumpul-ngumpuli simo. Dadi upase sembarange racun loro nika sing ngati-ngati. Racun rupa. Ayo mulai. Enggak. Je, mboten napa-napa. Becik ketitik. Ala piye iki? Ketara. Apa? Ketara. Alah ngomongi sapa? Apa? Dicek ketite ya. Allah ya Allah kok utara. Becik ketitik Allah ketara. Boleh, Sampan Mas. sabarne. Nangis. Sama sabar-sabarne nih. Aja kakek ngomong, enggak minggat. Pancen lakon. Kowe iki ngopo? Wong ra tega ki ngene iki yo. Ora tega kok ngene. Lah, tegese kaya budal kaya ora ngono. Sepinten lepat kula sadangunipun nyangar ning putih. Kowe iki tuwek yo gemben men to. Awisane panandhang iki disia-sia karo banget. Aku ngene tak minggat. Ora pamit. Ayo. Jadi nanti tetap saya kumpulkan. Wassalam. Ge. Tak ambung. Marang manis. Kene iki aku lurah kene lah kok sing kena sing kotot. Ya aja nangis ta iki. Tapi tenang hatimu. Wis ambil awis kakak manis. Wis kono kan dolan apa kok iki rene barang nyapa to? Lah aku mau luwe kok bae mangan to, Bang. Luwe wis mateng barang. Iki kok kita iki. Wis mau adang. Jabat iki. Kok. Lah kok wis kula adang wis mau. Tapi nek ora mikir, adang ora temen iki badang iki dene jejak belagak. Sebab kula nyambi uga basa monten kata. Nyambi. Gawean kene kita bebas kowe. Hah? Lah kowe iki lho ya anake wong mati. Endah-endah nek mbokmu wis di keuangan kae penyakit. Aja kakek ngomong aku kakek. Apa luwe? Ayo Pak. Di seketane Pak. Seketane Pak. Ayo masih. Bolak-balik nangis. Hidup ora merata iki. Endah-endah cah wedok nangis. Uange mbok kaya aku apa-apa rasa nangis apa-apa rasa nangis. Aku takoni aku dikongkoni piye to mbok anake ayu dhewe dikongkoni piye. Iki kan juga. Ora jangan. Ya ini. Ayo kena abang kene. Abang
modar. Ada apa? Nangan. Piye to kuwi? Oke. Kuwi sapa? Kowe. Lho. Ya babadi. Lah kowe kapan lho lek kongkonan majangan piring? Lah piring iki nek mbok gawe aku nak katut penyakitmu paru-paru alergi. Ana yo alergi yo kok yo. Tak nular-nuluri duwe lara paru-paru. Bisa apa aja iki sama sarapan. Wong sarapan aku dhewe sarapan. Ajamu dudu iki. Aku kok mangan kok. Kosek ta kosek ta. Wajibane ajane putih. Aduh aku. Ram tenan. Apa? Jangan ngono lho. Jangan siring, wong mboke iki lagi iki sugih. Saiki mboke sing ngajak piring kowe sing ngajak ayam tak tukone dhewe. Lha mana? Ayo. Tunggu. Alah, mangan ndak? Wah, kesereten, Mbak. Alah, yo ngono. Waktu mek kon. Kuwi bukti kan dipok kowe. Nek mangan kowe dipok. Enak ya ndak ya? Enak. Sasono ku ganteng. Zaman. Aku. Yo ngono. Mangis ae. Para iki seretan lah. Mbak ya. Tinggal yo. Mbak nangis terus, Mbak. Kamu kowe nangis iki kemanisan. Kalau nantimu ya? Heeh. Mergo wedang layah iki. Sekarang cilik kula niki boten nate. Nah, iki. Ya aku ngerti. Mbak ya Mbak ya iki kowe iki anake wong sugih. Nek lah. Kemangan ini rekasa tadi. Heeh. Atiku rekos. Kok iso ngono? Mangan iku nek boten kula sing nunggoni ra gelem. Niki wau kula kengken mangan di ora panes kaya ngono niki nek kula niki wong mangan aduk mangan dadah. Kula wong desa. Kula wong duwe kula tak mulai nang desa. Iki kaine lombok. Ya. Mangko sik sabar. Ya lo ngapura ki, Mas. Iya. Ngomong anake, Mas. Sampeyan mangan yo tak dulang lho. Bapak nyambut gawe iki. Kok banget tondo. Ngerti ado paran golek iki. Sego sing kene iki, ndak ora tak jenenge iki. Padha karo tekan bapak iki. Ben. Arep tak pateni arep bagi anakku dhewe. Ben. Ben. Aduh. Cukup Pak. Wis. Kowe iki tak gedhe, Gedhe kok. Ben. Iki urusanku dhewe. Anakku dhewe. Arep tak pateni arep apa? Elek Mas, elek.
iki aku oleh undangan saka Pak Gemang. Ya, tapi iki kan apa diarani ulang tahun putrane. Kowe dandano sing apik, pakaianmu sing apik opo gawen ya. Dandan sing ayu Pak ya.